Riki nang ndi? Nyar masuk umum. Rumah sakit umum. Yo, Lah mangan apa kiri? batik. Oh. Mbah pisan mau pindho. Yo pindho to. Oh, pindho ya. Lah ngombene ri. Yo kopi Oh, kopi rong dadi ya. karo kopi jai. Wes ngono. Wis to. Ya. Masa arep neh apa iki? Yo mangan di anu to.